Mambu apa iki? Ngomong dhewe. Iki bengi-bengi aja ngomong momba mambu ae mari wedi. Malam minggu ku menyang Wonosari, tuku tahu isi neng warung Mbak Rini. Wonge ayu lan ngademke ati, gak terasa aku telah jatuh hati. Op. Bengi-bengi Kan iya. ket zaman garap lagu iki yo pertama kali yo. Heeh. Suaramu kok kaya wong bisik-bisik kaya wong arep nyaur utang sing buanter ben Iki kan ngene. ngomong dhewe karo mik kebanderan. Ning ini kebanderan Kan kuwi. ngene. Aku ku bertanya-tanya. Heeh. Bertanya-tanya. Iya, terus. Ngerti yo, tanya-tanya. Heeh. Bertanya-tanya. Iya. Pisane aja mbok bolan-baleni marai mlotong. Wong aku ki ora paham mosok yo. Mosok tahu isi Mbak Rini ngono to. Lah, aku kok wakeh pertanyaan. Wakeh. Sampai wakeh iki kok senam. Ya rasa senam kesegaran jasmani. Kuwi nek pas isuk-isuk jam 7 ngono ya patut nek jam nyakmene ngene iki senam kesegaran jasmani ngono kuwi. Jadi tahu Ngiling ta, Nak? isine Oh. Mbak Rini. Berarti iki Rini ini ning jero ini tahu. Lah berarti iya. tahune gudi. Iki jane karepmu ki piye karepe aku barang iki kucu-kucu kok enek lagu. Tahu isi Mbak Rini iki jane awake dhewe iki mendem apa piye? Mbak Rini. Mbak Rini kuwi pas lewat toh. Nah, asli ini arep tuh. Jadi pemirsa, Mm-mm. simak baik-baik, ini adalah penjelasan tentang Mbak Rini. Nah, aslinya arep tuku sego goreng. Terus karena ada tahu, terus akhirnya tuku tahu ngono lah aku. Nah, pertanyaan selanjutnya, kenapa kok dinamakan nasi goreng ngono lho, ceritane ngono. Jawab penjajal kuwi piye ngono. Aku dhewe ya bingung, cuma aku iki sakjane ya pengen ngerti saka dalam lubuk hatimu. Kapal-kapalan sih. Ah. Terus tak kayak kapal-kapalan sih. ngomong dhewe karo slepek iki lho. Iki dinten iki jawaban. Oh, Jawabannya apa lah yo? Kenapa dinamakan nasi goreng? Ya ya tak. Mbak Rini. Lah iya Mbak Rini mau tuku tahu. Tapi sakjane pengen tuku sego goreng karena tutup, akhirnya tuku tahu. Ngono Jadi lho. sebetulnya Mbak Rini itu fiktif apa nyata? Tak audit ngono lho. Ah, Kenapa? aku Lah ngono iki. tiap kali ngomong mbak awakmu aku Nah aneh. iya. Ngelak yo. iya. Nek awakmu ngelak aku ngeluh ngono lho. Jadi padha ngene lho. Jadi ngene, kenapa dinamakan nasi goreng? Karena jawabannya Sik, nek karena Dina lapar. Mbak Rini Ora enek hubungane karo Rini wi. aku kok takon Mbak Rini. Lah iya, iki ki masalah iki kan ya tetep membudayakan bulat ngono lho. Coba eling lho. Repe Mbak Rini, repe Mbak Rini. Ya. Malam minggu ku menyang Wonosari. Ulangi saka apa nek mau? Yang pertama. Oh. Kok amplopnya tak siap nih. Alah, kan. Mbok baleni ping 9, amplopnya ya ping 9. Nah, balenono nih. Ya. Malam minggu ku menyang Wonosari, tuku tahu isi neng warung Mbak Rini. Wonge ayu lan ngademke ati. Sik, Nah, wonge ayu heeh. lan ngademke ati. Heeh. Sing bener Mbak Rini iki dodolan sego goreng apa dodolan es? Omong dhewe wong lah wong kok iso enek sego goreng enek es kuwi mau nek mukulaan Ngademno ati, ngademno kan es. Tahu isi kan panas. Maksudmu tahu isi dicampur karo sego goreng. Terus tahu isi dicampur karo es. Oh, ngono ya. Jadi es itu isinya tahu goreng. Kowe mau wis nguntal obat apa, Bro? Obat muntek ngono. Pemirsa jadi ya karena kentekan obat itu biasanya konslet. Biasanya nek urung dicas yang ngene iki. Nah, nah, Anu, pertanyaanku sekarang biasanya sih ya. Pengalamannya dari orang-orang tuh kalau membuat lagu itu jarene bengi-bengi, enak ono sing isu, ono siang. Lah, awakmu pas Mbak Rini ku
kita nih waktune wayah-wayah. Wayah. Sembarang iki kan ono wayah. Wah, iya, enek naga dinane. Sembarang iki kan ono wayah. Wis aku tak pikir-pikir soal awakmu kok kaya pujangga ngono jan awakmu kaya dukun lho. Jan ra umum pokoke. Dukun anyaran. Wayahe gawe Mbak Rini iki kapan? Lah ya pas Mbak Rini arep tuku sego goreng kek tibake sego gorenge tutup. Lah karena tutup terus tuku tahu isi ngono. Walaupun aku ki mau ki ya ngawur. Lah iya tukune iku pas kapan dinone Mbak Rini? Lah iya aku sak dinone opo? Jam piro? Nek dinone kan wetone opo Mbak Rini? Wetone Mbak Rini ki opo? Terus wetone pas dinone awakmu ketemu ku dino opo? sione opo Iya weton, aku kan gak ngerti nek kemis kliwon apa wage paing ngono kaya rebo paing ngono ya. Nek pas saiki eling-eling coba. Mbak Rini ku pas ketemu Mbak Rini ku jam piro? Lah iya ngene, nek masalah jam karo dinane kuwi aku mbiyen ki ora ro, cuma saiki rada lali ngono. Intine ngono. Yo intine yo Berarti ya kesimpulannya ya simpulno dhewe nek mbiyen ora ro nek saiki rada lali ngono ki ya bahasane apa ya gak ero aku ya. berarti Mbak Rini ki Ya wis pokoke intine nek misale ya Rusia ki misale saiki ki nggak mungkin gini loh sebetulnya, nggak mungkin membuat lagu itu nggak ada artinya. Mungkin ya sebagian besar mau mengingatkan kepada seseorang atau bagaimana. Nah kenapa kok itu pas tiba-tiba ada Mbak Rini? Terus pertanyaanku ini kan supaya menginspirasi ya, menginspirasi banyak orang. Gitare cokatan ini. Gitare cokatan ini kayak kayak Ingbi malam Senin ya. Oh malam Senin berarti ketemu Mbak Rini. Oh. Ingbi malam Senin, Ingbi malam Senin ya. Nah, malam Senin berarti saya ketemu Mbak Rini. Ya kemungkinan terus Mbak Rini kok nganggo klambi apa pasti? Selera rambutnya sak piro Mbak Rini ku? Nah aku kan penasaran deh. Ketoke kancaku sitoke iki ketoke kurang sajen gitu. Sajene kurang pepak. Jadi biasanya sajene kan kembang pitung warna, upo lan liya-liyane ketoke Terus Mbak Rini ketoke jajan pasare, jajan pasar apa? Ya sing Mbak Rini ki sebelahin di omahe. Apa sing dodolan warung? Apa sing duwe warung tahu isi? sik to awak. Gurine iku kono. Nek teko kene arah Bondowoso ya. Arah Bondowoso ki kan Wonosari ki kan Ngene lho. nyetan toh. Nah, iku omahe iku apa sing sebelah kiri, apa sebelah kanan. Jadi awak Pas numpak iku omong dhewe karo ember lho, sudah ember lho. Omong dhewe karo ember. Lah wong ngomong ora enek titik komane. Wong dadi iki awakmu iki intine kurang gawean ngono lho. Mosok kancane kon ngukur rambutnya Mbak Rini, kon ngukur kaose. Loh, tidak namanya katanya sih ya kalau seseorang itu dimasukkan ke dalam sebuah lagu itu ada sesuatu yang sangat spesial. Yang aku sama iya nih loh, aku ngerti. Oh, lebih. Jadi apa jenenge ciri-ciri arep dadi dukun ki memang yo ngono kuwi iki. Arep dadi sebelah Mbak Rini ku dukun. Enggak apa? Enggak awakmu kan ngundang dukun. Awakmu saya sih dadi wong sing ngerti sadurunge winarah. Winarah iki monggo winarah. Nah, pinarah. Oh, pinarah ya. Ganti ya ngono. Enggak, itu winarah ya. Kowe iki ngrusak-ngrusaki tembung suweneni wong. Hari ini ki saduluran ku. Iki jane kok teko rumah. Enggak, aku kan Rumangsaku. menjawab pertanyaan dari beberapa teman yang takut. Itu lagunya Mbak Aku Rini. arep ngombe kopi ngrasakne awakmu guluku. Cek enake lho ngombe. Garing. Aku di kopi ku. Aku yuk tekono putihnya lho. Mambu apa iki? Ngomong dhewe. Ini bengi-bengi aja ngomong momba mambu ae mari wedi. Kopi aku ngombe kopi sih aku. Soale iki nek mbok omonge mambu apa aku malah